Berjumpa lagi di konten bayi. Yuk. Wah, aku pengen jangan ikin di bayi mau tewel. Dibaca sih ya tewel ibu. Tewel sing iki mah kok omah, Nduk, gowo tewel. Sama tambah. Sama sambal sing bagus agak boleh. Aku mau jangan tewel dulu ya. Nah, iki Bu mang tewel, gowo tewel. Ya gak dicoba. Lah wong Yuson juga dhewe ngono. Enggak. Ndok e tak tanganku senani Mbak Indah. Ora, kok Mbak Indah tak goreng neneh. Wong yo ndok enek. Kok tak goreng neneh Mbak Indah ora wong makman di makma dek seneni lah ora ayo ndok teng mam ndok gimang walah riwari cah ki anak-anak wedok gimang jerene mapah walah bu niku Mbak Indah kalih Mbak Sri Kutil mboten leren belas Isu malah. Ketisu saya semangat Jangan asem. Iya. Sesuk tak jangan asem, Nduk ya. Nduk, iki mau neng omah ya untuk jangan asem. Mbak Lupi-Lupi sama Mbak Yes pakai. Aku kok masak aku ngene aja ya sisa. Iya, sayur tewel. Bu Makja masak apa di Walah Bu enak Bu. Jos, Nduk. Bu, halo. Bu ini kalau Bu. Sing maem kan Intan sing wajib jawab. Dik mang Intan maem sayur aseme Makja apa isine? Isine yo iki. Tetes. Kacang karo godhong dondong, Nduk. Pengen sesuk. Iya, insyaallah. Alon-alon nek Mam alon-alon. Wes, stop. Wes lagi kuwi. Lah iki dudu iku. Ya wes dan cukup dudu. Engko nek randang dimaem selak wes sore soalnya sayur asem. Maaf ya pemirsa, itu nek juga sayur mesti dudoe sing sak gawan. Maaf nggih. Jadi nasinya ketutup, jadi seolah-olah jadi sak gunung anakan. Wes ten. Nggih, ya Nduk, Mam Nduk. Iya. Sama-sama. Iki lho tanpa sampai ning kene. Nah. Wes. Sip. Kita tampak sini. Gantian. Jadi menunya Mbak Jess karo Mbak Palupi, menunya adalah tewel karo iwak apa nduk jendil. Ya. Intene iwak endok karo jangan asem. Wes enak Nduk, alhamdulillah Nduk. Tewel iki nganu Nduk, ki mang ning pasar titibak Nana. Lagi entuk tewel. Biasanya kan golek nuki ora enek, Dek. Emang dilalah pas enek, alhamdulillah. Selamat maem sayangku. Ki engko tak lanjut aku ning gone Makpah mau menyampaikan amanah dari Mbak Allah. Selamat menikmati Mbak Yes, Mbak Lupi dan iya dan Inten yo nggih. Beda bakso teng. Pak Soteng dikongkon Ibu. Iya, sing ngongkon Mbak Indah di Mang Beda masih nyuwun jangan Ibu. Ya Allah. Gak apa-apa, Mbak. Iki kok mae kadang biasanya mungkin nek masak apa ya aku dikei, Mbak. Mbak nek anu nek dikei yo alhamdulillah. Sesuk aku karek-karek sing pindang, winu, Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, selamat makan ya. Aku tak mau. Entah tadi mam di sini pakai apa, Nduk? Jangan nih Mbak Indah, jangan asem. Ya Allah. Kerupuk ada nggak? Nyari kerupuk aku. Udah kenyang kan? Udah. Oh habis kerupuknya. Habis. Wis gak apa-apa, gak usah pakai kerupuk, wis besok beli lagi. Repamang ini nek tamu sapa le, Mbak? Repamang lho nek tamu. Oh jenenge saru. Enak, guys.
Masya Allah. Ya Allah guys, apakah dari kalian juga ada yang masak tewel? Iki bu dikai apa jenenge? Ceker. Iya, tak kayak ceker. Saya. Intan bu buat ini. Lah aku gak bawa salin nih mbak. Lah ibuku Malam minggu, Mbak Ida. malam minggu. Sabtu malam minggu saja, Mbak Ida. Nanti paginya minta jalan-jalan dari Nara. Ngene iki lho. Ibuku nerene iki selalu nggo panganan malan. Ngono kok jek enek sing ngomong. Ya sing ngomong ya wong kuwi ae sih, akune akeh. Sing ibuku jarene ning kene tukang lusoi. Senengane mau njaluk anake. Lah Sing iya. ngene sing ngono ya Allah. Ibu ki padahal gak tahu kenapa-kenapa rene malah gak nang panganan. Sabon. Ora tau njaluk apa-apa buku ki. Njaluk duwe ya ora tau apa ora tau. Ora tau. Terus yang komentar ngono apa mbebokane apa paten-patenan apa piye? Apa rakor? Roh anak didolani karo mboke kandung kok malah dihujat. Saiki malah munggule dhuwur iki. Mumbule dhuwur. Iya. Cuwate munggul dhuwur. Ya ben yo guys, jenenge wong ya beda-beda ya. Wis ben. Yang penting aku dan keluargaku kuwabe, keluargane Mae, keluarga Barungan kuwabe adem ayem tentrem. Ganduli tangan, ganduli anu enggak pengen mini dong. Agak tak mimi. Ancen ngono kuwi, Mbak. Terus dene ben pola sak senenge bocahku soalnya lagi aktif-aktifin, Mbak. Polahe. Tadi Kinara. Jadi badannya tuh Kinara latih jadi. Dicek jalan. Mbah Dames delok ketoprak, Kinara ditinggal. Nggih. Badannya ketoprak, lihat ketoprak nggih. Mantap ya Allah. Dalam nggih. Masya Allah. Wes mama wes kilo. Mantap. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cus. Nah pemirsa, selanjutnya ini mau ke tempatnya Makpa, Destine Intan, mau mengantarkan amanah dari Mbak Allah ya. Tolong Mbak, digawa Intan apa digawa Ibu? Ibu Intan deh. Metune pinggir. Kita tak cowoncong sampai ke dalamnya Makpa. Saya ada enteni udah cebuan temen. Bareng ibu, no, bareng ibu. Ayo metu pinggir. Saya ayo. Saya metu pinggir. Iki mbiyen enek jagunge ya, Nduk ya. Sabar. Nah, ke pinggir. Enek mobil minggir sik. Nah, ini suasana malam nggih pemirsa. Kok sik sabar. Kayak malah enek grunuk-grunuk ora enek dilae lho iki. Nah, saya sabar, Dok. Sabar, saya mundur. Karena orang sabar itu disayang Allah, ya. Jadi sabar. Ayo kita jalan lagi.
Nyoteng Intan Kongguri nggih pemirsa. Ora ketok paling. Raiku ora ketok. Peteng burem wajahku suram. Lah ana motor menggo. Lah. Nurjun. Hati-hati toh, Nduk. Ngiri. Ke kiri. Nenek, kamu tak ganteni. Ayo. Sebentar. Salam dulu, Tan. Assalamualaikum, Mak Pa. Mak Pandi. Assalamualaikum, Mak Pa. Loh, bapak itu Tan. Nah, assalamualaikum, Mak Pa. Nggih. Assalamualaikum, Pak. Saking mbak-mbak Allah, Mas Tony. Nggih. Mas Haji. Oh, Mas Haji. Mas. Sugeng Riyadi. Lembe panggih. Wajahnya nggih mirip nggih, Mak kalih Mbak Kas. Wajahnya mirip-mirip. Ngeten lho Mak kalep kados jenengan. Ya Allah, terima kasih. Saking mbak-mbak Allah, Mak. Nggih. Matur nuwun, Mbak Allah. Nggih. Paring kesehatan. Amin ya Allah. Paring rezeki sing akeh. Amin. Ngeten wau. Wis Bu, wis bar magrib ndang rono. Wes selak jenenganku kebengen ngoten. Iya aku tak ndang rono niku kinaram pun walah teng kasur jungkir juwentit ngoten. Niku sing wah kudu pokoke kudu gitu. Nggih. Menawi nggih. Pengen maem, ampun pengen maem. Nggih. Maem sehat Lah nggih niki kan sudah lama Bapak Pak Jan, Nduk. Pak Jan. Napa mboten damel napa sing kopi nika morong pun disetorke mriko to. Nggih. Lho niki ndamele niki lho pemirsa. Dereng damel melih. Kudu sabar nggih, kudu sabar. Dalem? Kapal gember. Nggih gember. Nggih pun Mak Pah. Kula ngganggu wekdalin jenengan. Kula tak langsung badhe wangsul niki. Nggih mengke selak keburu dalu. Sampun matur suwun benjing-benjing kula tak silaturahim. Matur nuwun Bu nggih. Sami-sami kula nggih Mak kok enak wong lantaran. Salim dulu Tan. Salim sayang Aduk. Matur suwun nggih Pak. Mak Pak kula matur suwun nggih. Mas Aziz. Monggo Mas Aziz. Nggih. Nggih Assalamualaikum Mak. Nggih. Wajahnya mirip jenengan Mak. Jere Mak Dames niku enten lah iya Tantra ya anake saya. Kulup godhong telo mripate kalup ora ombo. Iya Trayu putrane ya Nduk ya kelup lah ya. Sing uyar niku nggih Mas Tony. Mas Tony, kula sing dereng ngertos, Mak. Wajah Mas Tony kula dereng ngertos. Pun mangkat iki. Oh, ngertosnya Mbak Kas kalih Mas Aziz. Sing barengane Mas Dimas niku berarti Mas Tony nggih. Oh, nggih. Oh, iki golek pindang wis habis. Walah, sukun. Pengen apa, Dang? Kok iki jualnya brambang ya? Gambarnya brambang. Itu bawang putih. Bawang putih. Iya. Sesuk masak opo Tam? Walah,
Piye, Mbak? Tomate ijek, Mang. Tomat hijau lho, sange-sange enak banget. Oh, seng, Dek, Mang. Ijek, Mbak. Tomate ijek. Kan pengen jajan apa, Ndang? Ayo takjak. Tunggu. Boten aku jajane sesuk ae. Loh, saiki yo gak apa-apa. Kok iso? Kerupuk enak kuwi, kerupuk bawang. Wis gak. Kayak kerupuk unyil lho ini, brondong. Brondong, Mbak, aku pengen brondong ya, Mbak. Sarasane di sana. Aja toh, masa sak renteng nggo lomba. Kayak kok kuwi kan anu, sing gak turu kok. Bumbu instan opor. Saiki sekarang plung ya, Mbak. Dah iya apa saiki eneng. Urung duwe berarti aku sing urung tuku. Ngono ya, saiki bumbu-bumbu apa enek ini? Dik, jahe bubuk enak. Jahe bubuk Kencur enak. Enak. Apa ae kan? Iya, Mbak ya. Serai ya enak bubuk. Ndang Intan pengen apa? Boten mah. Maksudnya nggo esuk sisan. Boten Esuk diteri aku. Mbak Tera. Sesuk gak sarapan? Aku gak jajanku sesuk ae. Jajane yo sesuk iki, Mbak. Jajane wagi lho tan rugi engko ora ndegeke mbok Jukok. Mumpung berhadiah. Menawa ngantuk, Mbak. Menawa ngantuk. Ya wis. Bubuk Iya, Mbak. Ambek lombok ijo iki wis. Lho wis ngantuk ya, Mbak. Iki ki padha mbek kuwi to, Mbak. Kerupuk bawang. Oh iya, reno-reno iki. Akeh, Dik. Mari saiki bakul-bakul ya padha anu ya, Mbak ya. Kuwi apa Mbak, kayak telo, Mbak. Pak Silo ndang nek digodhogno telo seneng iki, Mbak. Sesuk tanggung kowe esuk, Mbak. umum ada. Sing manis, Mbak. Manis kabeh, Dik. Jarene sing manis. Enake sing rondok cilik-cilik pancene, Mbak. Walah gede sak aku, Mbak. Sing rondok cilik, Mbak, tulung, Mbak. Gandengi. Iya, digandengi nek iki kan. Lho, sakmene. Amit ya. Iya, wes iki. Ambek golek-golek, Mbak, aku ki. Golek-golek sing perlu tak goleki. Timun biasanya golek timun. Iki timun ya gak tak, Dik. Enggak aja. Ya wes mbek timun, Mbak, tak kukuse. Ya merah. Lah kok ayu-ayu, Mbak? Akeh teko. Lagi methek wonge. Sini ya. Lek kini? Wah, dari sini. Oh, iya iya. Lah tek angop tek sebiantere ngono. Mbak tak kukuse, Mbak. Gue menurunkan ngelu-ngelu. Pas bisa, Mbak, sona. Tadi pindah Pak sesuk loro. Iya, Mbak. Kowe tak krengseng iki makane duwe jangan. Duwe jangan apa, Tan? Ibu duwe jangan, Teh. Tewel. Sisan, hitung pindangnya sisan, Mbak, cilik-cilik kan lho, Mbak, enak. Iya. Loro, sisan. Berarti karek muncal no. 20.000. Oke, siap. Pemirsa, demikian nggih konten kali ini nggih. Selamat malam. Semoga kita selalu diberikan kesehatan, diberikan rezeki yang berkah barokah nggih pemirsa. Kami pamit dulu. Seumpama ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Apa tuh, yang sakit dan tarik kesembuhan, pejuang garis 2, semoga diberikan omongan yang saleh-salehah. Iki lho nduk Tan, iki lho sandale ibu Tan, iki lho Tan sandale ibu Tan. Ora iki sandal kuwi. Loh, lah sandalku ning ndi? Loh, sik oh dinggo salwa. Dinggo salwa berarti iki kan sandal ibu, ndek mah nganggo iki. Lah kok teliti men aku malah sing nggo sandal lali. Tenan teh kok ya salah. Ora digo salah. Ora usah mbok goleki ben wong disilak wong perkara sandal tak gino le. Ini sudah jam 8:10 ya pemirsa. Mang tak ajak jalan-jalan dhisik internet. Iki dudu Tan. Dudu iki sandal ibu.
Rene toh ibu ki gak roh sandalku sing ndi lali kok Ora dudu iki. Ya, ora roh teh. Gak ngerti aku, mulai-mulai delok tekok ya Salwa. Tak enteni ning kene ya kabar beritane ya. Nek tekok ki alon-alon, kok ketua kok terus pemirsa nek kene. Tekok maaf wah, ngerti sandal iki ngono. Nek gak ya wis berarti ya buke lali ketingsut ning ndi ngono. Ngono lho ya, perkara sandal kok. Oh, tenang. Ditakoki pemirsa. Ditakoki siji-siji. Akhirnya petok sandale nggih to. Nggih pun pemirsa, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, selamat beristirahat. Terima kasih untuk timun, ndang tak kukus telo. Sesuk tinggu cemilan Pak Silo. Karek golekno jajan-jajan pasar. Karo golekno apa ngono. Piye? Lah iya lah, lak digo salwa lah. Ndak masuk perkara sandal ndak. Dono persa, iki sandale wis petokan persa. Ya jeneng rai to, Dok, ya Allah. Aduh, kena meripat, Dok. Kami pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, desok kok ngono. Nek sandal aja dikok ning gone muka, Nduk, kuwi gak sopan tan. Gak boleh diulangi, gak boleh ya. Gak boleh no kuwi. Iya wis salin. Wes pemirsa, ngejangan. Sesuk dadi blendrang enak banget nggih.